Sing ngendang neng ngendi, Cok? Sing ngendang neng ngendi? Sing ngendang ngenai kesempatan sing do pacaran. Oh, do cet-cetan sih. Ngono. Contone sapa? Contone sapa? Contone aku rawani ya. Aku ngedekke rawani. Contone Pak Sri wae, Pak Sri wae. Kuwi pokoke dienggo tratak yo pokoke ya. Asline dulur-dulur nek Wirayuda pripun ta? Nek Wirayuda jenengan dongi prato. Dongi prato. Salam Wirayuda. Satu salam Bolo Kiprah dari Ngesti Rahayu. Salam Wirayuda.
Pripun Pak Jo? Wiro swara usahane nganti kaya ngene kok karep diganti iki. Wes, Kaya ora mungkin ya. nggih. Ora mungkin. Sesuk nek ada diganti, kabeh dipecat. Dipuja-pujake ra payu. Yo, batu-bat Gus. Yo piye, Cok? Lanjut, Wirayuda, Ngesti Rahayu, Turangga, Manunggal. Jadi
Pratama Lumaksono Magito Gito Tanjo.
Tenggara Ningaju Umatku Dan ketika di tengah perjalanan kala itu Prabu Erlangga, Empu Parada, Empu Bahula, dia bertemu dengan sosok gadis cantik dan kedua Dayang. Yo, sareh digoleki alon-alon istananya sareh yang bernama Ratna Manggali kala itu.
Ratna Manggali adalah putri satu-satunya dari Ratu Calon Arang kala itu. Dia lari dari ibunda tercinta karena dia tidak mau diajak menyembah berhala seperti Ratu Calon Arang kala itu. Yo yo yo. Iso duweni, iso nyawan, ora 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 iso duweni. Dalam pertemuan tersebut antara Empu Bahula dan juga Ratna Manggali, dia saling jatuh cinta kala itu. Namun percintaan tersebut hanyalah satu siasat dari Prabu Erlangga untuk bisa mencuri ilmu kitab pengeliaan Ratu Calon Arang kala itu. Dan ketika Ratu Calon Arang tahu bahwa ilmu kitab pengelihaannya dicuri oleh Prabu Erlangga, kala itu juga murkalah Ratu Calon Arang kala itu. Sabar sedok. Sabar. Sing tak tunggu suara yo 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 yo. Pisan gas. Yo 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 yo. Dados.
Dan ketiga, Ratu Calon Arang tahu bahwa ilmu kitab penggelehannya telah dicuri oleh Prabu Erlangga. Kala itu juga Ratu Calon Arang murka. Dia dengan sengaja membuat huru hara di bumi Kahuripan dengan ilmu kitab penggelehannya kala itu. Dengan kemarahan Ratu Calon Arang kala itu, sehingga bumi Kahuripan bautan belantara karena banyak suara tangis, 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 dan tangis yang terdengar di telinga oleh ulah sang angkara murka, yaitu Ratu Calon Arang dengan ilmu penggelehannya. Namun dikarenakan kala itu Prabu Erlangga, Empu Barada, Empu Bahula telah mampu mencuri ilmu kitab penggelehan Ratu Calon Arang. Kala itu juga Rangda tersebut mampu dikalahkan oleh prajurit Prabu Erlangga. Besar pun terjadi kala itu antara Prabu Erlangga dan juga Rangda sang angkara murka tersebut. Namun kala itu juga Rangda tersebut mampu dikalahkan oleh Prabu Erlangga, sehingga bumi Kahuripan menjadi salah satu bumi yang gemah ripah loh jinawi. Dan semoga dengan kekalahan Ratu Calon Arang dan juga Rangda tersebut, keluarga besar Jelapan senantiasa dijauhkan dari mara oleh Tuhan Sang Pencipta alam semesta. Suro Sudiro Jayaning Kangrat lebur dening pangestuti. Ayo
Prabu Erlangga di tengah perjalanan kala itu dia bertemu dengan sosok raja hutan yang sangat gagah perkasa. Namun dikarenakan Prabu Erlangga seorang kesatria sejati, pada akhirnya raja hutan tersebut mampu dikalahkan oleh Prabu Erlangga dan juga bala tentaranya.
perlu kemrungsung Pak Sri. Hati-hati, rasa Iki- kesusu wajum. Oh, kiket mau ming maraton anake. Nggih. Ora nganggo anggong ya dan Nggih. Pak Jumadi. kowe rak ya wis rusak to Dan. Ya. Ya, lan kae. Sepenting digayengke Pak Sri. Ya, pokoke digawe alon-alon ning rada gumyak. Heeh. Yo, Ben Dok. kumoto karo ben Kowe pernah. Dok? Apa, Biasane Gus? Piye ya? Biasane piye? Apa ngomong sih lho iki lho. Piye? Rembukan sik sing apik-apik. Mbak Ismi, Sing elek-elek aja dirembuk. Mbak Ismi, Dalam Pak Sri. aku aja tau pleroki to. Aku wedi kok karo sampean. I love you Pak Oh. Tenan ora? Sri. Tenang. Tenan ora? Sesok mangkat ya. Wani di Jangan video. suka mengasih harapan karo uang sing Harapan palsu lagi to. ngene iki. Pokoknya lampune ijo terus iki pokoke. Ya Allah, Abang iki ijo. abang. Abang ya. Yo, piye? Kok sik sabar. Sik sabar. Sabar no bos. Iki Ditotos. Bolo kiprah, nggih, piye? bolo kiprah. Sabar nggih. Sabar. Sabar. Iki sing nang dhuwur telake nek ora gawean kok Jepang iki rusak. Rusak. Ya. Biang keroke jana. Iki gur mergo duit kok Mas iki. Direwangi rusak-rusak. Heeh. Jan, Mergane batu iki bat. bisa ngoni ya. Wah, Yes Jan. iki. Pak. Iki Weh, lah ngono. kodok tiba apa? Tiba pira? Tiba pira? Biasane tiba papat saiki tiba Tipe 6. Yo. Ayo dia nyari ya. Tiba 6. Anyarindan. Tiba 6. Tul China. Thank you.
anyar lho Pak iki. Iki Sik. Iki ono anyar. Anyar. Ono ole-ole. Ono ole-ole. Iki viral dadi nggo Esti Rahayu tetep sing dadi panutan. Sok dadi duit. Dadi duit. Pak Sri ilang ning ndi Pak Sri? Pak Sri. Pak Sri. Pak Sri ilang. Pak Sri. Wong wis ganti Pak Sri. Pak Sri wong tuwe betah pacaran ae kok Bu. Oh iya. Ya Pak Sri, aku pengen ngobrol sama jenengan. Yo, monggo Pak Sri. Nek isen ya ben isen Bu, nek ora isen ya. Ini ada kedatangan tamu Mbak penyanyi disuruh nyanyi ya. Oke. Lagunya apa Mbak Kemo? Ya. Kita panggil Mbak Dian Nandarista, monggo. Kidul kayak apa ya? Spesial buat Pak Kemo. Ya. Yo. Ayo. Sabar. Yo. Alon-alon. Bolo kiprah. Kidul kayak apa Cocok? Monggo juragan monggo. Weh, juragan ngene. Sik. Rasake tatok pangling yo. Iya. Sing sabar alon-alon. Ya to Pak Sri. Iya to Pak Sri. Sing sabar ya Pak Sri. Iya Le, cah bagus iya Le. Yo. Oh, siap. Sik Padum. Nggih pripun Pak Sri? Kok terus tangane le grayaan ngono lho. Ora, iki aman Pak Sri ya. Oh, iki. Aman, nggih. Tangane aman. Ojo nglirik. Iki rezekine dhewe-dhewe Pak Sri. Oke. Ora kena meri. Rezeki anak soleh nggih. Kula sadar kok. nggih. Monggo Mbak Dian. Ayo joget Pak Kemo Pokoke joget. diloske wae ya, diloske yo. Mbak, Jalan Mas. Pak Sri, lama tidak berjumpa. apa wis tau petuk to? Lah. Sabar. Lagunya apa Gus? Apa Mbak? Ya, dikasih Sembah Raja bersama Esti Rahayu Dronggo Manunggal. Sikat Pak Sri. Sip. Dan Bundan, Halo Pak Sri. aku mulai dhisik. Lho, kok mulai sikik? Selak pasang teratak. Wah ya. Oh, ora oleh mulai berarti ning ngene iki. Oh, ora oleh mulai. Aja mulai sikik. Sikat yo. Jurang on orang tahu. Yo lo.
Sampun Pak Jumadi. Dan iki MC-ne wis selak dhewe kok ngomah kon lek mulih. Nggih. Ha iki MC-ne awake dhewe. Oh, siap. Saiki yo do nyanyi yo. Nduk, cahayu yo. Yo. Ayo. Mosok dialem ra nyanyi yo. Yo nyanyi yo. Yo, ngono lho. Wis mau. Yo, Hilka yo, Bu Ismi. Men ngirit wong loro. Mas Kodok. Lagune anyar, yo. Masih bersama Lesti Rahayu Turongo Manunggal Puspitanolo. Oke. Bersama Hilka Denista. Wanotyo ayu utama gambar arume kusuma mula lang-lang prokta agawe sangsame nolong.
iki perlu diurus. Yo. Apa? Iki Oh ya, oke. Yo alon-alon tambah kaget aku ki. pengendangnya mau nang ndi kok malah hilang. Yo. Wes ra usum. Saya pengendange kayak neng buri. Iya, nek dang gentung-gentung wis ora usum ya iki ya. Oh, kok teka? Ayo. Ora usum. Munggah ya. Kowe muda tua ora usum. Heeh. Iki lagune apa, Kang? Oh iya, lagune ya. Lagune apa? Apa lagunya apa? Yo. Yo, hasil penting lu juga main ngisor. Main bagus nang ngisor lu juga tau nang dhuwur. Nang dhuwur elek, yo. Heh? Heeh, yo. Iya. Bagus tenan. Kidul kae apa? Mantuk pol dewa. Oh, gosek salah. Halo. Oh iya aku sing kleru. Oh iya baleni. Oke. Yo. Yo sorry to, Mbak. Yo. Hes. Jan. Manuke Mbah Kemo ya, Mbak. Oh iya kleru yo. Coba yo. Endi manuke endi? Praktek Kang. Yo. Kidul kae apa? Manuke Mbah Kemo. Ate apa? Onde Jawa. Ayo Sing agama. Ben uripe ayam kancaku kamu. Ora yo. Iya. Wis keturutan. Yo. Pun tambah. Wis. Sabar. Iya. Iya Mbah Kemo iya. Jan. Wis keturutan Mbah Kemo. Yo. Piye? Video trone nganti ilang lho. Bima. Nanti wis bubar dhewe-dhewe. Yo. Yo lagune apa, Kang? Heeh, sak lagu gas langsung Ya mana? kabur. Lagunya apa iki? Lagune apa? Para kanca-kanca. Lagunya apa ini Sing teman-teman? penting gayang, yo. Yang penting gayang, Oh. oke. Bojo loro ya? Enggak, Oke, oh iya. oke bojo Weh. loro. Ya siap. Mana suaranya? Ayo. Hei. Oh iya. Bojoku ya loro. Oh. Ayo dek, ini ya. Oh ini ya. Hei.
Piye, piye, piye? Munggah yo bendene. Oke. Oh, wis wayahe laren yo. Yo. Sing sabar. Yo sabar dituruti alon-alon. Yo sing sareh. Iyo. Iyo ya. Iyo lo. Yo, alon-alon diteruske. Yo, siap. Oke, ye. Yo. Dituruti, panitiane dituruti, sing sareh. Sama to, Mas? Wah. Sing nyeson melu joget. Ya, yang minta lagu kalah siapa ya? Ya. Oh, kalah. Bos apa? Oh, bos Kento. Oh, ya, siap. Pokoknya siap, bos. Pokoknya dikasih ya.